Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Warwiya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu jalasa yuhadditsu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lan den riwayataken hadis an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu apa setuhune Abu Hurairah jalasa iku dodok ya Abu Hurairah yuhaddisu hale cecerita hadis ya Abu Hurairah an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mangko ngomong Abu Hurairah, ahraju ala kulli qati'i rahimin illa qama min indina. Ahraju ngelarang atau ngegawe dosa isun, ngelarang isun ala kulli qati'i rahim ing atase saban-saban wong kang megataken deduluran. Illa qoma angin ngadeg iya qati' rahim min indina saking sanding kita. Falam yakum ahadun illa syabun min aqsal halaqah. Mangko ora ngadeg ahadun sapa wong suwiji illa syabun angin wong enom min aqsal halaqah saking pepojok reriungan. Fadhahaba ila ammatihi mangka lunga iya syab ila ammatihi maring bibine syab li'annahu karna satune syab kana iku ana syab qad saramaha iku teman-teman megataken iya syab ha ing bibi mundu sinina saking sajajage pirang-pirang tahun. Fasolahaha mangke matutaken ngebagusaken iya syab ha ing iya bibi. Faqalat lahu ammatuhu mangke ngomong lahu kade syab ammatuhu sapa bibine iya syab majaa bika ya ibna akhi majaa utai apa sewiji-wiji ku teke iya emak bika ing sirahe anak lanang dulur lanang isun. Faqala mangko ngomong iya ibna akhi
Inni jalastu ila Abi Hurairah. Setune isun iku dodok isun ila Abi Hurairah maring Abi Hurairah sahibi Rasulillah, sahibi bature Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka ngomong Abu Hurairah, ahruju kulla qatirhim, ngedadekaken dosa isun. Ahruju ngelarang atau ngedadekaken dosa isun. Kulla qatirhim ing saban-saban wong kang megataken dulur. Illa qoma angin ngadeg iya kulla qati min indina saking sanding kita. Faqalat maka ngomong ya ammah bibi lahu kadue ya syab. Faqalat maka ngomong lahu kadeshab ammatu sapa bibine syab. Irji balik sira ila Abi Hurairah maring Abu Hurairah wasal lan tetakon sira hu ing Abi Hurairah limadzalika karena apa mangkono akon ahraj. Faraja'a mangka bebalik ya syab ilai maring Abu Hurairah wa akhbara lan nyritakaken syab hu ing Abi Hurairah bima kalawan barang jaro kang berjalan ieu ma lahu kadue Abi Hurairah lahu kadue syab ma'a ammati sertani bibine syab. Wasalahu lan tetakon ya syab hu ing Abu Hurairah lima la yajlisu indaka qati'ur rahim, karena apa ora dodok-dodokan ing dalam sanding sira sapa wong kang megataken deduluran. Faqala Abu Hurairah maka ngomong sapa Abu Hurairah inni saturisun sami'tu iku ngerungu isun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ing ngomong Rasul innar rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Innar rahmata setune rahmat Allah la tanzilu iku ora bakal temurun ya rahmat Allah ala qaumin ing atas siji kaum fihim tetep ing jerone kaum qati'ur rahimin utai wong kang megataken dedulu. Rada dawet ceritane. Para bapak, para ibu, hadirin jamaah pengajian Majelis Talim Masjid Jami' Thoriqul Jannah beserta Majelis Talim Masjid Jami' Al Muhajirin beserta para Majelis Talim sing sanes, para wong tua, kasapuan, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, bapak pimpinan pengajian, bapak DKM, pemuda-pemudi, bapak-bapak, ibu-ibu sedanten sing sampun hadir menawi sarang-sarang antuk ridho lan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Setelah ngebahas ning bahwane ungkapan daripada wasiat Imam Ali bin Husain bin Ali ning bahwa kula napik sampai pedek-pedek sereng wong sing lagi boten cocok sebab mungkin kebakte-bakte kenang puluti. Dari mana ngambil dalilnya? Pertama, wenten sios hikayat mengeten sengen Abu Hurairah. Ketika Abu Hurairah lagi pengajian kayak mengkenen deh, lagi dongeng pengajian hadis-hadis Rasul, sedereng dibuka Abu Hurairah ngomong keten, dulur-dulur sekabeh tolong sing lagi ora cocok metu saiki. Ngan wong ragas majinane metu aja. Sebab kula yakin wong ragas kabeh cocok. Ahroju jare Imam Abu Hurairah. Tanggap gawe dosa kita kian. Gawe rupak kula kian, tak usir bebes ari konon. Tolong dulur-dulur jare Abu Hurairah sing kumpul kabeh sing arep ngaji ning kita. Bokagol nane sing qati ar-rahim, lagi nane sing ora cocok. Tolong agi-agi metu aja parak-parak karo kita. Jare Abu Hurairah kok. Ani ragas melakasi metu alhamdulillah. Berarti kan cocok kabeh iki konon kok. Berarti kan cocok kabeh iki.
Akhirnya barang obat ternyata lam yakum ahadun illa sabun. Tidak ada yang berdiri, boten wenten sing medal, boten wenten sing ngadeg, kecuali hanya wong sios. Nanan ini pepojok. Wenten ini pepojok. Awas ini pepojok. Wenten ini pepojok. Pepojok ligeran riungan berarti kan wenten ini pepojok majelisku. Niku wenten wong enom ternyata langsung ngadeg. Setelah ngadeg langsung permisi ning Abu Hurairah, langsung diudag bibine. Karena bocah enom niki lagi boten cocok sering bibine. Wong enom ki lagi boten cocok sering bibine. Rangoko kan cerita ki hebat iki cerita. Artinya contonen. Setelah mengkoten ku saking memang himmah luar biasa wong enom. Saking kepengen gede ngaji, kepengen benar-benar ngerongokakan ngaji, ngerongokakan hadis, sehingga dia korbankan egoisnya, dia hilangkan egoisnya, boten mikiri egois dheweke, boten memenangaken egois dheweke, medal saking majelis Abu Hurairah langsung berangkat ning griyane bibine, dicucup tangan bibine, dikecup tangan bibine. Lah bibine kaget. Majaa, weh apa gin? Waduh. Anak begin jere bibi ini wong lagi udah cocok wis pasti nane aneh heran bibi ini ketekaan ponak sing lagi udah wawuh. Masya Allah. Akhirnya barang sampun mengkoten dikecup sereng wong nom sereng bocah nom gini dikecup tangani sambil ngejaluk pangampur. Bibi ampura kulani bengen ngomongi bibi, bengen orang ngawau nih bibi, bengen ngalalar bibi, bengen nganiaya nih bibi, bengen orang cocok kelawan bibi. Saiki kula ngende ampurani bibi, dinten niki kula nenda alim pangampuran. Kada salaha arep tak patutaken, arep tak bagusaken, arep tak sambungaken, arep ora tak putus-putusaken maning dirangkul bibi ini kelawan iki wong nom jaluk pangampura bibi kula. Masya Allah. Setelah mengkoten bibi ini penasaran. Iya wis. Pada bayi bibi ini semongko maning tak ampura sira teng, tak ampura sira gos, tak ampura sira ponak. Cuman bibi ki bertanya-tanya ning jero ati. Lima dalika. Apa sih matak sira bisa mparak ning bibi? Saiki bisa ngerangkul bibi, ngecup tangan bibi, sampai ngerangkul nangis nih bibi. Lima dalika. Karena apa coba? Coba dongeng. Akhirnya pada waktu itu ternyata langsung didongengaken mangketen bibi. Kula niki jika pas ayo ngaji ning Abu Hurairah, sahibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Batur Rasulullah, sahabat Rasulullah, solmeti Kangjeng Nabi, bestini Kangjeng Nabi, sing memang periwayat hadis yang paling banyak adalah Abu Hurairah. Dialah adalah periwayat hadis yang paling banyak Abu Hurairah. Kita kepengen ngaji, tapi kita diusir. Ora oleh barang-barang karo wong sing ngaji kumpul-kumpul, sebab kita lagi ora cocok karo bibi. Jere iki wong lanang bocah enom ngomong ning bibi ini. Ari mengkoten kalepon boten nuning irji balik sira wasalhu takokaken Abu Hurairah, emang ada apa sebenarnya? Apa hukuman bagi wong sing qati rahim? Apa hukumane wong sing megataken deduluran? Kok saking segitu dahsyatnya sampai nana wong ngaji di sisi kumpulan bae ternyata diusir. Masya Allah. Rawu malih singkat cerita. Akhirnya barang rawat tetaken Abu Hurairah. Abu Hurairah punten kula niki wau medal karena kula ayeun ngudag bibi kula. Sebab kula sampun pirang-pirang tahun ora cocok karo bibi kula. Saiki ternyata diusir kelawan tuan, kepengen oning JP bibi ini kelepon sebabe sampai diusir boten ayun, boten antuk sarang-sarang dodok di majelis taklim. Maka Abu Hurairah langsung dijawab an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Langsung dihadisi. Enda werusir bocah jari ke Abu Hurairah.
Rasul pernah ngomong gitu. Innar rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Sebab mengketen, sebaik apapun, sebagus apapun lingkungan kaum, lingkungan kajian, lingkungan jamaah, lingkungan kubengan-kubengan kebaikan, yang apabila di dalamnya ada qati'ur rahim, ning jero jamaah tersebut, ning jero kaum tersebut, ning jero jamaah iku nane masih wong sing ora cocok, maka kebaikan tersebut ternyata tidak akan pernah diturunkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Tolong ajenane semetu. Tolong gen ajenane semetu. Wis mengko bae beres pengajian, tolong paranane sing ora cocok padha. Dulur nom parani sedulur tuani, ponakan paranani bibine, mun anak paranane wong tuani, mun menantu paranane mertuane, tolong. Sebab ternyata Nabi dewek sing ngomong, riwayat Imam Abu Hurairah, innar rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahimin. Kangjeng Nabi ngomong mengketen dulur, sebaik apapun kau jamaah ning kono hebat. Kumpulan adalah kumpulan majelis taklim, kumpulannya kumpulan ngaji, kumpulannya kumpulan majelis sholawat, kumpulannya kumpulan majelis manaqib, kumpulannya kumpulan kebaikan. Dan ternyata di dalamnya ada satu saja yang memutuskan persaudaraan, sing ora wawuh kelawan dulur, sing ora cocok karo dulur, maka dalam kejamaah sebut mual bakal diturunakan rahmat saring Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, merinding dulur luar biasa. Artinya begitu dulur. Wis kula ilangaken hikayat iktibar sing balak kula bangkit di alap iktibar, alap contoh adalah mangketen. Hebati wong lanang kieu ngajaraken ning kula wong ragas. Maksudnya apa? Aja kulane pikir-pikir panjang maning wis. Sebab apa? Dasarnya memang kula kepengen selamat, wis buang ego kula, rasa gumedhe kula ilangaken, egois kula ilangaken. Sebab lamun kula nguturaken egois bae mual bakalan ujung-ujunge. Ketika kula nuturaken hanya nafsu semata kula, mual bakalan beres-beres sih. Tetap kependak dulur kalawan sing ora wawuh melengos karo melengos bae. Nggih mboten? Maka wis lah iktibar sing kene bae gawe contoh mah dulur. Dasare wong sing kepengin tatase selamat mau wis kok. Dari hikayat di sini juga sudah ditentukan bahwa ternyata wong sing memang ora cocok, ora wawuh, lagi ora akur kelawan dulur iku mual bakal diturunakan rahmat saring Allah. Iku nih siji jamaah, berarti siji kaum iku baik jamaah pengajian, baik jamaah sholawat, baik jamaah keluarga, bahkan ning umahe bae ga, ning umahe wong sing ora cocok ning umahe kun adoh kelawan rahmat Allah. Hampura dulur ya. Ini kene akur kabeh lah kesing metu je berarti akur kabeh. Wis kula mujinge mong ngoten be. Ringkasanane alhamdulillahirabbil alamin, ternyata neraga sing masih wae sing cocok. Jamaah kabeh cocok-cocokan alhamdulillah. Sing lanang lah kesing metu, sing wadon lah kesing metu. Berarti cocok kabeh ning kene iki. Mbok sinar metu. Antara aja. Nggih. Seniki JP Babaji Fari kula lagi buatan akur sereng tris. Sereng si tris contone. Jare mama gede mesayem barat.
Lamun ibarate kula ki bagi boten cocok sareng mantris, apakah mantris eta apa kulane? Kula jawab sekarone. Bapak Jifari oroli rahmat, lah ieu mantris boten antuk rahmat. Lamun kali-kali pada mutusaken dedul sing awal kula kaji punten hampura ibu-ibu bapak-bapak wis tolong ilangaken ning atiku kepengen jere urwawan aja ari jere kula ninggalaken ngomong jaga jarak melos. Kula sering ngomong jaga jarak melos, tapi tolong aja ninggalaken memutusaken dedul aja ngomong-ngomong sampai mati tutup dinding aja. Mun kagol dulur kula rawuh trimanen, kagol dulur kula njaluk pangampura trimanen, endah pada bagus sih. Lagi saiki pripun lamun sing kepental-pental dewek. Artinya kepental-pental dewek iku ibarate mantri sing ngeker-ngeker nih Bapak Jifari. Bapak Jifari ini biasa bae, berarti sing ora oleh rahmat iku mantris, sing mental-mental dewek kiyen. Mengko iki contoh gambarane. Artinya berarti mriki sing disebutaken bahwasane sedangkan uang lamun jere sampun boten antuk rahmat Allah dulur hampura, yen hampura. Sing paling gede ku rahmat Allah wis. Sebesar apapun kula ngelaksanakan ibadah, segede apapun kula salate, sebanyak apapun kula salate, semiter-miter apapun kula ngajine, tanpa diiringi karo rahmat Allah, hampura moal bakal diterima. Sebab apa? Manjingnya swarga manusia umat Nabi Muhammad ternyata birahmatillah, dengan rahmat Allah. Tutu karena ibadah, tutu karena salati, tutu karena ngajine, tapi karena rahmat Allah ikin ke sing bisa nganteraken manjing ning swargane Allah. Rangoken lagi. Kelipun kula ngaji endah oleh rahmat Allah. Kelipun kula salat endah oleh rahmat Allah. Sebab inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah kun diturunaken ning wong sing gawe bagus, ngaji kun bagus, salat iku bagus, menawa lewat ngaji lewat salat rahmat Allah turun sehingga kula sababia rahmat Allah kilah kabeh bisa manjing swarga Allah. Amin. Kan mengkoten dulu. Iki lagi sih diomong biwaro. Salate berjamaah tapi masih angger ora wawo, ora diterima. Amin. Maksudnya rahmat Allah iki moal bakal diturunaken Gusti. Kula kelepon saya cerewet, kula kelepon saya akan ngomong baik. Artinya hampura karena dalam lubuk hati kula saking sayang ini wong ragas, menawang ragas ki ajenane sing mleget ning jero neraka kabeh ning swarga. Kenapa kerunya ning wong ragas, kerunya ning jamaah endah supaya menggen kabeh menawa ning dunya barang sampai ning swarga ke bareng-bareng. Tutu karena kula sensi atau nyinggung, naudzubillah boten las. Sebab ikilah sing tak sampaikan lewat riwayat Abu Hurairah, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin manturi. Ya. Ya, sampun. Seniki contohnya Mambuna sere Mas Saprudin. Wawo ngobrol biasa. Ngan atine masih ngegrenek. Atine masih nek, atine masih ngrutu. Repon padane ora wawo. Arane wawo. Ari maketer ga Mambuna. Wis masih mending bahasa kula kon jauh di mata dekat di hati daripada jarak dekat di mata jauh di hati. Ning adepan wakai wong yen talan ning jero atine gampang jero kuan. Lah iki mau munafik kan.
Masih mending jauh di mata tapi dekat di hati. Orang kedelang tapi selalu ngedoakaken. Ya Allah ponakan kula kan iya temen tengah lara kula wis endai wis lawas orang tak kemerene-merene orang nongol orang muncul orang mendongol tak doakaken menawa selamat ning kanande. Arane jauh di mata dekat di hati. Bagusan mengkonon ke. Daripada adep-adepan kayak wong iya ngerokok bareng. Mangsa perut mang buna pada ngerokok ngejojos enteng sebungkus atin menggerutu bae kena modar sih. Bagus ora kok? Boten bagus. Arane boten wow. Kados mengkoten mambuna. Laqama gelamun ibarati jasad parek kelawan rohanine parek lamun kependak ngobrol. Hehehe ikhlas sejoranganane. Ikhlas cekakak-cekek ke karo dulur lan atine geboten wenten grentas-grentas gerenak-gerenuk iki sing yang lebih sempurna nih mbak mengkoten yang manturi Gepon, saya ke manturi, iya boten cocok mah boten, ngan kadang ngedelang dulur ikut tingkai boten bagus. Contoh nih, kayak model lamun ibarati duit dulur kele wis ngaji, tapi masih ngebopong-bopong ayam bay. Wis ngaji, tapi masih ngadu ayam bay. Tingkai sintak sengit sereng mangturiko jepik manturin. Tingkai batur atau tetangga atau dulur kulekin kesini lagi boten tak cocok gitu loh. Pripun ja kulekin apa kedosan apa boten? Boten. Kula nyangiti dari kemungkaratan dulur ikian. Tapi dalam hati tolong aja sampai kula ngadoi. Artinya apa? Napik sampai niat memutusakan deduluran. Niat mutusakan deduluran ikian ke sing salah. Ari sengit ning kemungkaratan mah oleh ganjaran. Wong wadon rabi lagi ibarat ini keluarga contoh rabi ternyata udah bagus nih laki dikon ambing kanan nih akan ngelor dia ke mengidul akan ngidul dia ke mengulon rabi si model mengkoten ke dulur dudu baik kula kepengen orang cocok ini rabi dudu tapi sengit nih kelakuan rabi gati temen sirekin diaturi angel temen siregian wah akon ngelor deke mengidul akon ngidul deke ngedohur lah maka kelakuan sing boten bagus sekian ki disengiti karena ingkar ning kemungkaratanane atuh bagus catatan kula manturi pacuan napik sampai wenten niat mutusaken deduluran yang paling baik adalah ketika saudara kita selalu saling mengingatkan mun nanda dulur kula sing masuk ning jujurang sing boten bagus ingetaken teng Gus mang lo ora bagus mengkonon kon wis isin ngaji dari isin ikulah dulur sing nyelametaken arane pada bagus sih ya maksap
sampun. Kuli kitab kita tutup wis. Seru sawake Pak. Arab fitia segala. Dua pertanyaan anane pertami. Jare Mas Saproddin ketika memang wenten tradisi ning tahlilan. Ilokan baik tahlilan atau nyalatakan karena tujuan pecis awali barang nyalatakan celketek oleh 30.000 asale awawanganane mewah wih kapal bongkar kira mesti mati ternyata barang obat ternyata duduk kapal bongkar kapal acak-acak maka pripun juga dengan keikhlasan mengkoten go sing asale memang wawane makulani tujuan gedene mepecis iki sing disalahkan siji tolong dolor-dolor sini ragas sedantene wong duwe wong ora duwe wayahe mun kapapaten kena musibah waya tahlilan waktune goyub waktune kumpule ajilok delang merana merene terkadang lamun ta ibaratnya sing ninggal wong soge embe kan tahlile ruam tapi lamun wong ora duwe mbak celek siji sing teke roro sing teke tapi lamun sing ora duwe ki sing ninggal iki wong sing duwe Masya Allah ora dikon ge sing ujung ngelor ujung idul ujung etan ujung ulon teke kabeh weru ning bawane mayite kapal bongkar nanda lah kesih mengkonon ning ragas kira-kira mana boten wenten lah ragas wis goyo beh sing duwe ta sing ora duwe ta karunya dibantoni doa mengkoten go makanya tetap kembali nih wau nika tujuan pertama adalah niatakan wis ikhlas ngebantu mengko urusan bisyarah urusan jare bang bab urusan jare PWW pengenai saking soibul maka jangan terlalu kula diambil pusing dalam artian boten diambil pusing karena kula sampun ngelirik datiah wong soibul musibah mun duwe kagol kira-kira niki mah duwe ternyata lamun jare gede berarti wajar mun ora duwe ternyata ngenaine cilik wis disyukuri semono gah dinai didelang wong iki sapa sing ora wajar iki wong sing nyalataken wong sing tahlil ora delang-delang wong dheweke siji niate karena pengen picis barang dinai cilik ngegrutu sing model mengketen ki hampura dulur wis coba dibalik pertama niate ngebantu ngedoe dulur namararane dinai alhamdulillah dinai cilik ke alhamdulillah yang kedua yang soibul musibah ya kira-kira nih bakal memang duwe kan iku mah keluarga sing ngatur gimana ahli waris sing ngatur mun ahli waris sing ngatur ditingali tirka wong tua niki mampu apa ora mun mampu maka los ditakaken guna sedekah mayit model niki mangbos keluargane ana fidyah berarti kan mampu mun mampu katuran fidyah nakaken niataken sedekah kangge mayit bagus arane ngurus tirka wong tua mengkoten go ya artinya wenten malih hampura wonge sugih akhirnya ninggal anaknya boten bisa ngatur sehingga wong nyalati bae dibatasi wonge mah sugih tapi ternyata wong nyalati dibatasi wis urus wake-wake aja nyalataken wong 20 beh wonge mah sugih barang ana naik celketek beh wong imam ya 100 wonge 2 miliaran lah kudune wong sugih masih imam kurang juta ari wong sugih mah lagi ngomong wong sugih kian mah aja ngomong-ngomong wong duwe iki mah lagi mampu lagi sugih maksudnya niataken guna sedekah guna mayite mengkoten ku tak ajaraken arahaken mriku ku wis iki ndene bapak ndene mambe ketinggal mambe tak arahaken merono ku kabeh ene supaya puas kan mengkoten ku iku kados mengkoten ku dulur kula boten ilok naparane bosenan sering kula ucapaken di waragas sengen Abah Harun iku dulur tetinggalane iku sedereng-derenge sampun dipajaraken anak-anak
rawuh ning ibu gede. Jare ibu aja Ummu Kulsum, "Koh, persiapan ibuku. Koh duite ku. Koh guna tahlil, koh guna atakoh, koh guna fidyah." Iku kabeh sampun disiap-siapaken. Abah Harun mengkoten, ibu gede mengkoten. Artinya apa? Anak-anak tinggal nasarupaken ngenak-nakaken doang. Dalam artian ari bakal ikut tertinggali wong tua laguna apa ga? Wis endah dinataken maning. Wis aja gampang buru-buru dibagi. Artinya apa? Jos page kabeh weruh dadi didikan kabeh. Wis kabeh mondok. Akhirnya alhamdulillahirabbil alamin apa tertinggal kan sampai beres tahlil semenjak nyalataken bayar fidyai atakoi tahlilanani pitung dinane sampai 15 sampai nih matang polo nyeket mitong polo 5 nyatus beres nyatus sampai nih ngehol nyampe duit iku sampai ngehol. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah enda dipuni unde malih kulane. Wong biasane wong kan kadang mboten kilinganan tak dongengaken kok sengen Abah Harun ka mengkoten. Artine ternyata anak-anak bijak. Bijak dalam artian iki tertinggali wong tua, iki ndeni wong tua disiapakan oleh wong tua tinggal dinak-nakaken bae. Sampai urusan kula salat hadiah. Salat hadiah. Maler tak catat sereng kula tak tulis sereng kula ketika waktu Abah Harun pas lagi gering-gering sampun ning kasur ngomong mengkoten Abah kepengen salat hadiah tolong je minimal sing nyalata sing salat hadiah kon sing sampun biasa ilokan nyolatakan hadiah sing kira-kirane Kiai Anuko ora tak wara kiai ne mah Kiai Anuko tetulisane menanu wis. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kirangan kula gak kena grentas dewek bae ora pogo-pogo nulis kok. Sampai seniki tulisannya marwenten tak tulis ngejaluk salat hadiah wong sekini minimal wong sekian tak takos sugro jere sampun atako kubro tapi dereng atako sugro kepengen atako malih tak tulisi sereng kula ya senajan putu tapi artinya kelawan kertegan dewek embo kita gak hanya sebatas kepengen nulis amat ki khawatir mbok iki wasiat. Dan yang terakhir adalah fa aslihu baina akhwaikum. Ingat kok aikum marwenten kok pecil-pecilnya pada kumpul semenjak Abah Jismat Abah niriki wong tua sareng Abah Jifaid kumpul kabeh apa yang terkenang awas ya bok abalake fa aslihu baina akhwaikum bok kagol abalake dulur-dulurire kudu dijaga. Artinya apa? Abah ora kepengen reributan. Wasiat bagus contoh wong ragas makanya sunnah lamun gering akon wasiat mun gering wasunah akon was embekan pilek mang jawaji wasiat teu bae wis itu sunnah majfei wis gering be wasiat teu bae itu sunnah dulur wasiat iku amun wis gering iku sunnah. Masya Allah ternyata takbir ngasering gula awas Abah udah kepengen deduluran sira sing tua aja ngakai sing enom aja sampai ngelunjak nih wong tua fa aslihu baina akhwaikum dedulurani kudu dijaga ya. Alhamdulillahirabbil alamin sampai detik niki sampai ning haul ke 13 teh kepinten niki kerolasnya. Masya Allah alhamdulillah boten wenten problem boten masalah sedanten pada legowo iki tertinggaliko iki dene kuan wis beres ternyata tidak ada ribut. Alhamdulillahirabbil alamin. Aik wasiat mangkane sunnah kula ulangi malih sunnah ning waragas mun gering akon wasiat ngan wasiate wasiat sing bagus aja wasiat ayam bebek iku salah wis. Nabi Ibrahim wasiatnya apa? Nabi Ibrahim kepada anaknya Nabi Ishak, Nabi Yakub terus nih anak-anak kepada wasiatnya awas mata buduna mim ba'di sire lamun ibaratilah ke Abah bakal nyembani siapa sire maksudnya apa? Masih angger urus sire salat masih angger urus sire salat masih angger urus sire ngaji iku wasiat sing bagus. Rawuh nih wong ragas tolong mun lagi gering pilek wasiat wis agi
Nah, bapak ini bukan kagok lake terusakan yang ngaji ini Thariqul Jannah. Enak kedelang-delang kalawan bapak ngaji ini. Nah, bukan kagok apa lake terusakan ya dodok-dodokan ini majelis taklim. Wasiat bagus kok model mengkonon kok. Si nomor orangnya apa kan nur gilingan kedawan kita nih. Ya, kira-kira benar. Si nomor kali apa kan bau kan gerenuk. Seniki gerenuk. Jarang Safruddin seniki gerenok. Ya terkadang gerenok niku didelangnya kelinyar bagus. Ih kayaknya manis jerone ternyata nggak mabok. Maksudnya nana uang sing adepan ini bagus ternyata jerone mau kan mabok. Cuman jarang Safruddin kayaknya mending ragas meboten enten sing boten wawu kok kabeh ge wawu. Lah kula awal kan ning ragas iki kabeh ge wawu. Nyatane semenjak awal gelak kesi metu. Berarti sing kono kabeh wawuan kabeh. Amin. Cuman mungkin ada kesalahpahaman doang. Ketika kesalahpahaman kian ke, maka ya masih mending kula duduk bareng. Ditabayunaken pripun kian apa memang bener ta mangketan, apa memang salah. Arane duduk bareng dengan pikiran yang tenang, hati yang adem, insyaallah bakal wenten jawabanana. Kudune kan mangkoten. Arane pada bener kan gon mah. Mangko Mas Safruddin. Wis semono bae mampuna. Wis ora tak. Wis awan, wis mangko bae. Para bapak para ibu hadirin jamaah rahimakumullah menecekap ngajian sekelomit napa sing dibahas menawi bangkit alap manfaat dalam pangampuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.